Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebagaswarasan mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing kula panjenengan sami. Amin. Ingkang satu kinurmatan panjenenganipun Bapak Afendi Gadevi minangka pangarsa Departemen Pendidikan Bahasa Daerah ingkang sakmangke dipun salirani dening panjenenganipun Bapak Aziz Heri Usmanto SPDMB minangka dosen kemahasiswaan Prodi Basa Jawi FDSB UNJ. Lan ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Siswanto AMG minangka Dukuh Paduan Bedes ingkang sakmangke Yuniti dereng saged rawuh wonten ing papan menika awit saweg nandhang gerah lan ugi panjenenganipun ingkang kula hormati Bapak Projo Wilarto minangka pangarsa Sanggar Arumsari ingkang dipun singgahi panjenenganipun Bapak Sunyoto. Sumrambah dumateng para warga Bedes lan kanca-kanca saking Hima BPDSB UNJ saking warga ugi pangurus sedaya. Lan saderengipun sumangga ngaturaken puja dalah puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang karya jagat awit sampun paring mapitepiten karahmatan kasarasa satu maklolan panjenengan sami saged tempal manunggal wonten ing papan punika ing adicara hari ulang tahun Hima BPD kaping 13 gangsal kanthi ing sanggi kala. Lan wonten ing mriki kula aturaken prabadi program yawit rawuhipun Bapak Ibu sedaya, para kanca-kanca lan ugi sumrambah dumateng sedaya para rawuh dene sampun kersa ngrawuhi adicara wonten ing dalu punika. Lan ugi matur suwun dumateng para kanca-kanca pangrawit Sanggar Gemah Ripa ugi Sanggar Hijau Hima Jawa ugi panjenenganipun Ki Surya ingkang sampun kersa minangkani panyunipun kula sakanca lan ugi nyuwun pangapunten kathah kalepatan kula sakanca panawuda anggenipun nyaosaken papan panggenan lan ugi pasugatan samangke lan ugi sedaya kemawon ingkang wonten embet-embetanipun kalian unggah munggo sugastikaning para kanca-kanca kula ingkang nyuwunaken ageng samudra pangarsani. Nggih, cekap sumanten saking atur kula kathah kalebet pangapunten mugi-mugi adicara menika saged lumampah kanthi rancak ing sampikala lan ugi samagus pinabriksani pagyaran Rigi Purwo kanthi Idalaki Surya Prihatna. Nggih, cekap saking kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.